Duta. Sembarang pokoknya. Nah, bawa-bawa sing penak sinten? Dalang Pemas. Monggo. Dalang Putut. Putut manggung. Putut. Monggo aja. Putut cilik. Monggo aja. Monggo. Adik ganteng-ganteng rumah saku janan. Jan sip. Bose campur sari sinten? Cocok. Nggih. Foto niki kula paringi wedal. Nah, iki kepengin kula niku sambung rasa kalih para kadang wiyaga lan para pamirsa ingkang tasih nenggani ngoten nggih. Udah ya Kang iya no. Dhewe kok. Dalang ki cita-citane mrene rabine sinden Brian ya. Upu LC. Ora aja ya. Dhuwur ngene ya. LC. Cok. Ya Mas. Sinten? Mike niko. Mike niku, Mike. Heeh. Waduh iki piye ki carane iki? Carane ndi? Sumpengku kan disimpengku kae kuwi jajal. Enggak. Nggih niki. Ya. Niki Mas sinten iki? Mas Dalang sinten? Mas Putut. Mas Putut cilik. Lulut. Pak Dalang nggih. Matur nuwun. Cocok. Monggo. Sugeng dalu, Sugeng dalu, Mas Putut. Mboten kula Femas, Pak. Femas, Mas Femas. Nggih. Niki sampun lulus saking perdalangan. Mboten kula mboten anu sinau. Nyondro manten. Mboten. Mboten lari-lari niku. Oh nggih. Nggih, nderek ajar mawon iki. Wah, cocok nggih monggo. Wah, jaranan barang toh? Mboten. Wah, cocok. Mboten kula niku kuli kok. Maksudnya kuline wong-wong. Manol neh. Niki kula nderek ajar bawa nyun pelek barang Mas Irman. Iki kok Pak Sunarto ya bawa apa-apa lho sing duwe omah. Pak Sunarto, wah tesih wungon kok. Iya. Sing pundi nggih tiange? Nika. Oke. Cocok. Wah. Kiraku kowe tan citra. Wah, tepuk tangan. Sip. Nadyan suwe tak enteni. Wah, cocok. Layang kinawa maruta. Tepuk tangan terus Bang. Kaya doro. Iya. Ngambal-ambalan ngenteni. Jangan tepuk tangan. Wes suwe tak enteni. Rasaku antu. Pijer krungu semaya elinga yen tak enteni. Ngapunten nggih Pak.